Nduk salam kula nuwun nursaning para warga Salakan Sela Martani Kalasan Sleman kene ya. Merga wis nimbali awake dhewe sak rombongan saka Gunung Kidul ya sowan ana ing laladan Salakan Sela Martani Kalasan Sleman kene Nduk ya. Ngaturke panuwun ya Mak. Nggih. Ngaturke panuwun kang tanpa upama bungah rasane atiku iso ketemu langsung karo ngersane para warga ing laladan Salakan Sela Martani Kalasan Sleman kene. Wah jan pancen nyenengke kok Nduk. Ah iya, nyatane aku lagi medhun mau langsung diarahke parkir sing terdekat ya. Dimen ora keduan leh mlaku ya. Matur nuwun karo ngersane bapak-bapak Lin Mas. Ha iya, Lin Mas ki apa? Lin kuwi Lin kuwi perlindungan. Ya, Mas kuwi masyarakat. Ya, nek kowe kuwi Limbuk. Ya. Ora kok jenenge aku dijenengke Limbuk. Ayo kuwi ngemu teges, ngemu maksud. Wo. L kuwi linambaran, I kuwi iman, M kuwi murih, B kuwi bisa, U kuwi urip, K kuwi kepenak. Dadi linambaran iman murih bisa urip kepenak. Wo ngono. Disingkat dadi Limbuk. Wontene tembung Limbuk kuwi kapérang dadi loro. Line teke bapakmu, mbuke nek mbokmu. Ha iya. Wo ngono Mak. Ah iya dadi kabeh ki kembali ke hukum alam. Oh ya, Ora kok ale saru ki ora. Kuwi san wong ki kedadiane ya saka ngono kuwi dan akan kembali juga seperti itu juga. Metu ora nganggo apa-apa, bali ya ora nganggo apa-apa. Ya, Mulane kuwi bengi iki awake dhewe sowan ning laladan padukuhan Salakan iki sepisan ndedonga ya Nduk, muga-muga sakpuse para warga nggone padha nganake upacara adat merti dusun iki muga-muga sak pungkure iki lan sak teruse tansah bisa sempulur jujur ora ana alangan suwiji apa. Amin. Kabeh sing padha duwe utang lunas kabeh. Amin. Aku anggere seru dhewe iki utange akeh. Ha iya. Wong kowe ya ngono. Ayo aku dhewe ya duwe utang, wong ora ana utang ki ora iso. Ha iya, Mesti kuwi, Mak. Mesti satane ya muga-muga para among tani tansah tandurane dukut 1000 tuung rembaka hasile melimpah apik kabeh ya, Nduk. Amin. Heeh. Kabeh sembada kang jinangka jumbuh kang ginayu basuki kang kaesti. Ya, Wis ora walang ati ya ora akeh-akeh leh awake dhewe ngecipris. Ha iya. Ki selak bintang tamune dintenteni karo para miyarsa. Ya. Sapa? Ana wakne gondel. Iya. Sapa wakne gondel? Durna kuwi lho. Durna sapa? Mbah Sehana. Oh, areng ya saka kene iki dadi Durna ki wangun. Ha iya. Nek mayang wong, ha iya, karo ana Mbak Rini Widyastuti, ya, karo ana wae iki sapa? Sing viral ning dunia TikTok. Oh iya. Ning YouTube trending topik nomor 1. Ya, luar biasa sapa? Punyane Mbak Lala Atila. Oh, Wih. Janji wiyaga-wiyaga droteng. Oh. Ditenono. Iya. Heeh, wis. Engko Mbah Siana sedaya mawon sisan jumeneng. Apa sepote? Rak sepotane iki isih pelok. Ya. Buat jeruk Garut. Ya. Jeruk Garut. Jan aku arep minger ngono kok rada. Rasa minger bentengeng. Oh iya. Ayo minger to. Nek ora minger ya ora penak. Wah, malah kepuntir. Aku minger mah ra iso bali sih kok. Ayo wis. Ora iso mresani Pasuryani. Alah rasa weruh pasane anggere pas.
Iki ki omong-omongan, nek ora Nggih. adu arep ora marem. Lah nggih. Ha iya. Adu arep ya marai kepengin mulih nek ngene iki. Lah piye to, Mbah? Mesti Mulih lah senso, apa? Ning sing mulih ya jekutrut ki. Sampai senang kene. Sugeng dalu Mbah Seyono. Nggih sugeng dalu, Nggih, yu pripun? limbuk yu cangik nggih. Kabare. Nggih sae sehat-sehat panjenengan nggih. Sae to? Alhamdulillah sehat. Nggih sing penting kabeh do sehat Tur kabeh. waras. Waras ngodinonga iso gayeng kabeh laris. Amin, Cik. Mbak Niki Sugeng lagi. dalu, Cik. Waras anu sehat. Alhamdulillah Ah, sehat. nggih, heeh. Waras. Heeh. Nggih. Niku kalih Wonten Wah, kene enak. Mbak. Kene. Anak wedok iki. Iki kaya didosok karo Wes. jarum jam ya bisa. lah Kenekku sendul. kaya ora Kene, kene, kena nak. ngono kuwi. Yes. Heeh. Nggih. Nggih, tengah kowe tengah cah cilik kok. Iya. Ndak glundung. Loh, Padake ning ngendi wae. Wis muni kok. Nek ra muni tak unek-unekke kowe. napane sing dionek-onek? Ora wis cah cilik-cilik mah kendel-kendel Loh. rumah aku. Cilik itu lah niki pawakane. Heeh, lah terus liyane. Enten sing gede. Eh? Wah, iki. Alah ora tak rembuk kok. Loh, Aja mancing-mancing. Loh, Aja sama mancing, ngerti Mas. penasaran ngoten le. Wonten sing gede. Walah cah cilik kok ya ana sing gedhe. Ana dawa wae ana kok. Loh, Ana. apa iki? Heeh. Napa sing Dawa pikire Oh, lho. pikire. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lala Atila. Nggih, sugeng dalu, Nggih, Mas. nggih wae. Anu tebe-tebe saking pundi dalem iki? Kula Klaten lho. Oh, Klaten to gua lah cerak sebule. Lah ngertine pundi to? Njur ngopo nek cerak? Kula kira iki nek terus antero etan. Oh. Rumah saku dalang iji ki berat. Pilihane sing tipis-tipis rumah saku. Wah, jur Tipis ngece. napane lho niki, Pak. Ora apa-apa. Terangane cerak karo omahe Mas Galung. Ngono urung rampung. Iki anu Mbah Siono. Nggih. Iki niki ngaturke ujube ngersanipun para warga. Oh, nggih. Niki merti dusun Padukuhan Salaan Selo Martani Kalasan Sleman. Ya, Nggih, sakdenipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Merdeka! Merdeka. Merdeka! Merdeka. Merdeka! Merdeka. Salam budaya. Lestari budayaku. Sehat-sehat ki nunjukke 17 Agustus 45. Nggih. Para pejuang ki ya ngono kuwi mbiyen. Do berjuang Nggih. tenanan. Oh, nggih. Niki wau le merdeka ngoten kok tangane mboten ngepel nggih. Hah? Ketoke ora do ngepel. Nek ngepel sing kae wong wis meh setruk kok. Wah. Dicoba meneh nggih. Ayo kowe genti. Nggih. Coba. Le dereng. Durung sabar alon, Pak, alon. Ana sing cocok banget. Le kemempengan le merdeka. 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 Oh nggih, jebulane suarane ya Nah, iki bunyanter. ujube memperingati 17 tahun. Terus Nggih, iki Hari Kemerdekaan terakhir iki Republik telu siji. Indonesia. Oh. Kaping Nah, 78. iki aku Nggih. kelingan zaman perang anggere ngene iki. Iki apa iki? Ana Lah, ya, pesawat. Peluru. Pesawat peluru. Peluru mabur. Lan iki Nggih. karo merti dusun. Nggih. Merti dusun. Elok nggih. Merti Mugi-mugi dusun. sak sampun merti dusun warga ing Salaan mriki saged manggih bagyamaya. Amin. Sehat sedaya. Amin. Rezeki lancar. Amin. Ingkang baku monggo kesatuan-persatuan kedah dipun jagi. Nggih, Nggih. Amin. Supados menapa pun gayuh saged kasembadan. Amin. Kae Ono lho Mbah, kuwi. ana saiyek saeka praya. Lah, iya. Lungguh padha rata, mangan padha rasa. Nggih. Nah. Ayo mangane iki rasane padha. Nggih. Pokoke telo-telo rasa telo. Nggih. Lah Kaya iya kaya. Nggih, telo. Gedang-gedang. Aku mau mangan gedang katosen. Dadi malah ngono ki le temancep ki untune nek kuwi gedange temancep. Iya. Nggih, matur nuwun Pak atur Newu, sanget, tasih nggih. lenggah, sembah nuwun Pak Dukuh, tasih ngestreni. Dadi nika. ngerti dusun kuwi dudu keyakinan ning iki budaya. Budaya, Tinggalane tradisi nenek ya, Mbak. moyang nggih Nggih. leluhur. Cara adat menika Ora ada. ngujubaken apa ya matur nuwun Matur ini nuwun, sedekah nggih. bumi karo Syukur, Gusti wujud Allah. syukur. Nggih. Nggih. Nggih wujud syukure para warga masyarakat wekasan lantaran menika ugi mugi-mugi Sri Semara Bumi tumedhak wonten bumi Padukuhan Amin. Salaan Amin. mriki Amin. wekasan saged ngayomi para warga. Hasile Amin. panen sae sedaya. Sae sedaya. Nggih. Wis saya ngrembaka rezekine ngoten. Nggih. Ngono Amin. kuwi.
Amin. Budaya ya kudu dilestarekke. Leres. Budaya ki ora kur wayang ora koran ya ana senine, ana budayane, ana budaya unggah-ungguh Nggih. ya ana. Tata krama. Lha wis Awake dhewe kuwi nguriwi kabudayan iki termasuk ya mes njaga kemerdekaan biyen melu berjuang, Nggih. lari nutuke njaga. Ah, bener. Nah, ngono lho. Nggih, nek biyen ki ora ana sing berjuang awake dhewe ya ora iso ngopo. Biyen berjuang toh nyawa to. Nggih. Nah iki awake dhewe ya kudu piye carane mbangun. Mengisi Mengisi kemerdekaan. kemerdekaan. Kaya mbahku biyen, mbahku ki ya pejuang. Oh, to. Oh, biyen perang. Nggih. Kancane mbahku wong 10. Oh, lho. Wah, kowe ndolalah numpak pesawat. Wih. Tekan nggon jeblok mati kabeh. Wah, nek Nggih. ngono si Mbah yo sedo. Oh, mbahku ora mati. Mbahku ketinggalan pesawat to. Ora katut to. Ora nek katut ya ora iso crita karo aku kok ya. Wah, iya. Nek ngono padha critane karo mbahku lho, Mbah. Pripun? Dadi perang, dadi gur garek kancane iku gur garek wong telu. Wong telu. Heeh. Mangan kabeh ya. Ya ora. Ora maksudnya iki perang wong telu. Nggih. Wong telu. Tahu ditembak londo Ah. ora apa-apa, ora ngrasake lara. Nggih. Wah, ampuh banget to kuwi. Lah ora kena. Weh, Lah meleset tembakane meleset. Oh. sithik-sithik ora kena. Mboten. Lah Oh, iya. obah wae kok ya arep dipaske dadi ora kena. Iki apa? Lah nek nembak ki yo sing ngepaske ki yo sing Lah, iya. nembak kok jer. Nek jeneng ngepaske ya nganggo obah ya. Lah mulane iki to. Lah kok piye ta iki? Kuwi lho tembak kuwi lho rak ya. Lah iya, Lho, sing lho, ngepaske ki ra yo sing nembak. Lah. Nek sing ditembak yo sakarepe. Heeh. Nangge iki Ngopo nok iki? Bingung nok. Bingung. nglipur para Iki, anu, warga masyarakat. Kowe ngapa rasa bingung ora ana kibote ora apa-apa. Sik penting kowe wis rawuh. Ora iki ngrasake tembak mau lho. Hah? Ngrasake tembakan mau. Apa arep ngepaske apa kepiye? Aku rung gaduk kuping ki lho. Kowe rasa-rasa. Oh iki cah cilik peluruku kari loro rasa. Oh iya. Pun boten saurun. Rasa. Sembrono kowe. Brono. Iki Peluru kari. guwon. Peluru kari loro kuwi nggo nembak keal. Mesake kancane mbahku. Piye meneh? Kuwi ya tentara. Weh. Numpak pesawat kuwi ya. Ya Delalah macet temangsang nang wit. Nggih. Lah piye? kok pesawat apa kuwi? Anu helikopter. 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 Lah aku temangsang dek. Hah? Arep medun ra iso piye le mikir arep medun ki ya to? Ah iya ya mesakake to. Lah nek kowe piye caramu mikir ben supaya medun? Nggih. Piye, Pak? Ah ya anu di apa kae dikatrol di apa ya disengget. Disangket ora. Lah nek Kaya wit, cementel kaya godhong. Kaya godhong disengket. ya didonke nganggo nek carane iki apa ya? Apa? Kerekan kae lho. Rasa. Nganggo apa, Mbah? Lah nganggo apa? Rasa dipikir kowe ki mikir ndagel wae angel kok. Malah iya ya. Malah mikir wong helikopter. temangsang. Lah tak kira-kira jero ana jalan keluare. Kok rasa jalan keluare kok rasa Ayo, dijalan kowe keluar carane dhewe. yo gari medun kok sampe lu mikir. Lah ya ta? Lah iya. Oh sing nggawa pesawat kowe bingung kok kowe Nah. malah bingungi. Ah nek ngono rasa numpak pesawat wae. Hah? Lah sing Rasa- kan sapa yo an? Ya ora ana wong akon mung kono dhewe kok, mula ora tak pikir. Lah mau sing Nah, ngandhake nggih. nek temangsan kira sampean to. Wis awake dhewe iki dipikir panitia wis seneng rasa. Iya, saiki Sing nyeritake. ngaturke Nggih. layang pamundutan. Layang. Iki Dan pun kowe mau ono layang ora? Nggih. berapa layang sing pun masuk teng kula. Ha iki sugeng dalu Masda. Nyuwun podhang kuning kagem sedaya Oh, nggih. keluarga. Nggih. Trah Madya Utama mugi dados panglipur Eh, saking nggih. Pak Yusuf Triyatno nalikanipun wonten Janti Catur Tunggal Depok Sleman. Kala wau panjenengan kala wingi panjenengan pentas. Oh sing nanggap tanggal 5 wingi, Mbak. Nggih. Pas tanggal 5 wingi Nggih, nggih. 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 Pas aku ra melu. Lah ora nggo bintang tamu kaya. Lah ya ora wong aku ya ora ana bintange kok. Lah nggih. Ning ra tamu wae kok. Rano bintange. Ayo dipangan le. Kepengin apa piye? Mas aku kowe iki kon mbok mangga ayemi wae. Ya. Nyuwun langgam putra Nuswantara spesial kagem 3 tahun ulang tahun Arfan Naufal R 1 September dengan Mas saking Mas Bayu Mas Bayu. Triyatno Janti. Nggih. Karo iki diwacane Menika apa? dari
Menika dari RJT. Apa sih? Relawan Jogja Timur. Timur. Nggih, nyuwun lagu Gugur Gunung. Oh, nggih. Salam budaya. Lestari. Budayaku, matur nuwun. Padha-padha. Nggih. Ha iki gugur gunung karo nggo Nggih. Semangat nggih. ngelem nggih. Nggih. Gugur gunung ki sing penting wedangan wis sah. Oh lah iya. Sing penting teko ngono kok karo bengok-bengok mandori wis. Karo ucul klambi wis wangun. Wis mangun. Karo Kuwi nek peteng, sampeyan. peteng. Masuk nyambut gawe aku dudang-duding. Ya kanca-kanca. Gugur Gunung ki guyu berukun. RJT. RJT sampun pun pinangkani nggih. Nggih. Tasih sami lenggah nggih? Wis Para RJT niku? sing ngadeg yo ana kok. Lho. Matur kaya gampyan ora weruh kawijane yo. Nggih. Monggo terus napa Terus meneh niki? Ha iki enten podang kuning ajeng pundi riyen. Putrana Sumantara sik pundi riyen. Nggih monggo. Ya nggih. Sing anu sik ya Mbah, sing nyantai-nyantai sik. Nyantai sik, nyantai. Ben ora kaget otote. Iya. Ben ramak jegrak. Podang kuning nggih, Mbah? Podang kuning no. Oh, podang kuning. Lho anu sik sing lenep sik. Kok wangun ya jebulane Mbah sih. Lho wangun mau dadekke Mbah yo gemati pangku kok kene. Wes. Ora. Lah niki putune. Ayo. Ngapur wae. Ayo ro putu Kok malah dadi kemecer dadi simbah ki piye? Lah niki adik kakek. Heeh. Adik kakek. Kakek tuwek. kakek adik. Heeh. Ya, monggo. Nggih. Mbak sapa? Arepan? Sapa ayo? Mbak Lala. Arep Mbak Rini apa Mbak Lala arepan? Ya bebarengan J. Lala Atilla. Atile sapa? Bahaya niki. Asmane ki Gak bahaya, Lala tambah. Atilla. Lah ya Lala Atila anake sapa? Ayo anake mbokne kok. Lah ya apa rubah. Ora beres sampean mulai ngendika. Ora beres. Atile sapa ngono kok. Lah kuwi nek dicethake arep tilik sapa? Oh. Ya. Bu. Heeh, bener. Bener aku kok
Wong tuwa iki ora ana kleru. Ora ana klerune kur sok luput. Nah, ora titis. Ora titis, ayo wis blawur. Elah. Mangga. Nadyan. Ayo kudu balapan ngangkat mic. Gentenan. Engko gek getiru aku. Nadyan wujude mung peksi Terus agawe raciting Alus manis ngangsam make. Piye, Pul? Piye? Yes. iki urung. Iki sing do rumangsa tipis deg-degan iki. Ingat usia, ingat. Oh iki lho, nek usia tetep tuwa ning ya toh. Jiwa ya boleh muda. Oh boleh dong. Nek kuwi ya wis ora iso dikapak-kapakke. Lah nggih to tenaga ayam. Ah, wis Ayo carane. Piye nak? Piye? Tenaga tenaga ayam. ayam. Kok yo ngerti tenaga ayam barang cah cilik. Ya tekate kok cah cilik ditetah tuh nganggo geritan. Ngubeng. Weh, jan padake ajar mlaku. Lah iki wis dan wong tuwa kaya bocah. Cah edan. Iki mung edan banget nek iki. Nemen kok. Ayo yuk. Ayo do konsentrasi anggere ono sinden apik kowe wis do. Ya terus ke. Ora lali kok sing eling-eling iki. Ya dieling-eling nok wingi piye jam pira. Napane, Mbah? Lear nembang wis. Iki malah menjual ya cah cilik iki. Wah, Lho kula niku pun gadah putra lho, Mbah. oh, wis duwe putu. Ayo malah mayar oh. Sik bahaya niki, mayar apane niki? Wah, cah cilik cak-cak bojoku ki nonton di streaming ya. Oh, bojo ki nek ning omah, Mbah. Wis. Bojo ki nek ning omah, nek Agene teng iki panggung ngene iki yo. jireh. Waduh, gak ngepuki apa-apa. Mongko ngomah ki ra ono bekakas kok ngepuki. Kene iki suami takut Cemburu istri. kowe ya cemburu. Sing cemburu ki sapa? Sudah, masalah rumah tangga jangan dibawa di sini. Wah, nggur ketemu kok padu mbok yo Ibumu kuwi lho. rangkul-rangkulan. Ora ketemu sewengi wae ibumu ki jan wae. Bingungi ya. Ya ora. Ayo nek ora ketemu mek pengen padu. Bareng ketemu kok ya ming padu. Ini Ora padine ana bedane. beda-beda. Wes suwe. Ya men suwe kok. Ndak ditangkap ya kon dilit. Nah, nek dilit gelo. Lah iya, ha? Nek dilit gelo. Wis lungkrah. Iya. Ayo. Masa minggan kengla lana goleki si podang jenar empuk jeru Alah, kowe bodol kowe domong wae. Aku malah tok ladeni. Mbok gleleng ki sesuk nek wis do tukul. tukul apane iki Oh wis ra gacor kowe kok bingung. Kuwi ki apa ta? Manuk. Oh istilah manuk ki nek brodol ki mesti ra gacor. Oh, Nek wis tukul, ya ta? Nggih. Kaya simbah iki agek tukul. lah niku manuke sinten Mbah Ayo manukku. Jiwus-jiwus kan Mbah? Hah? Jiwus-jiwus. Ya wis. Ora Nek gacor ki tegese anu manggung terus kuwi to. manggung terus nek ditanggap. Iki ki manuk apa? Manuk kok malah. Ya rasa bingung wis kok. Ya. Ibu.
Iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo sabar mbak so mbak Lala nek watuke ora apa-apa akeh tunggale entuk watuk nggih kok entuk watuk nono entuk Pokoke watuk entuk. waduh Wah, nek le watuk cah ngono kuwi ya iso merucut ya Rin. Napane sing mrucut? Iki lho watuke. Oh, watuke tak kira anu gak sida. Esuk awan ning omahe ora rasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang miteranggon ora krasa esuk awan nganti wengi Meneman yen nganti liya kang nyayang Kleang-kleang tak sawang mencok ning ngepan Kekancangan tak ridik saka katongan Sarang wingoceh dheweke ngelepin tak celuk mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku kuming seret ireng tak sawah tambah mangise tiba bunga yen kelakon dadi duwene Ora bakal atiku kaki wanglian Yen si podang andutut ati kepranan Ora mando atiku sansaya Dodro tak seranani sun pikatulute pendo Ayo ya
aturke Mbak. pinanggani aturaken. Nggih. Iki mau ke ya ana pamundutan dadi ati ya. Oh nggih. Sing wis mlebu liwat WA tapi transfer. Oh nggih, nggih. Kayak coba ben dikancane karo saka apa kanca-kanca Waranggono. Oh nggih. Nggih, semoga. Sinten menika? Lah iki ya urut saka kono iki ngendi to, Pak? Kono dhuwur. Lor. Kono lor ya, Mbak. Kak Ler nggih. Ah saka lor iki ana Dik Mega iki terus andinge iki ana Mbak Anggi terus ana Mbak Via iki sing merem kuwi agi melek. Ngono kuwi menghayati. Wong ya melek kok dunekke merem ora. Menghayati iki mau lho. Darane apa? Darane menghayati le mangan telo. Ora yo. Iki anu iki mbuh iki entuk kunjipuk nang nggon kelompok arisan iki. Oh, waton disaut apa piye. Heeh. Sing penting marai tambah rega. Nggih. Ana Dik Mega wis lagune sing gayeng-gayeng wae. Wah gayang-gayang anggere do bengak-bengok rak gayang. Seragen-seragenan kuwi sapa arepan. Ya. Wis ora demok-demokan wis. Alah padune kepengin. Padune pengen. Iya. Tobiak. Jare wis tuwa. Lah kok tuwa ora oleh demok. Ya ora oleh kok jerak sak kepenake dhewe. Nek ra di tangan bae demok ora oleh. Iya. Nameng kulit tok. Kulit didemok. Lah kok kowe iki malah belani. Mbak Seono ki piye? Kur kulite. Ya ana Dik Mega ya ben ngadeg. Apik ya cilik-cilik. Iringane diewes-ewes. Hah? Piye, Mbak? Diewes-ewes iringane. Ora wis-wis. Lawas iku. Lawas ya. Lawas. Cah cilik kok diewes-ewes. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Salaan nggih. Mriki nggih ngaturaken ugi sugeng mirsani. Nggih. Khususipun kagem sedaya pandemen Ringgit Wacocal Mas Dayusuf. Mas Dayusuf. Nggih. Nggih, sapa-sapa ugi kagem Mas Daga Lovers. Ngaten, Nggih, tanpa penggemar kami bukan siapa-siapa. Betul, betul, Ras, betul, nggih. betul. Nggih. Mau sing sok nukokke gula teh. Cah cilik kok mantep dukun. Ya ora apa-apa. Mantek dukun. Mantek dukun. Kowe moto aku apa? Ya ora kuwi anu Mbak, kuwi streaming nang channel-e dheke kuwi. Oh, Ayo iya. sing moto jenengan kuwi. Ya, channelnya apa Mas Indra? Indra Production. Enda Production. Production. Indra Production. Jangan lupa di-subscribe. Like dan komen. Selalu memproduksi manusia. Loh, Manusia piye to iki? Ayo sampingane video-video. Dari kecil sampai dewasa. Tak kira Monggo, arep Mbak. nyanyi apa? Apa? Nggih, pamundutan wau Oh, kemawon wis Mbak. ora sus gak sakarepmu wae Karepmu apa. aja wedi. Apa mundutan gorono loro. Nggih, mboten napa-napa. Lho iya. Judulnya mboten napa-napa. Oh nggih. Nggih. Seragenan apa? Seragenan apa ngendi? Oh seragenan. Wo mau. Iki nek saka mburi iso kleru ya. Heeh. Pripun? Lah padha iki. Heeh. Bocah kok kaya gak palum. Gal Pak. Piye pripun? Ngece. Apa iki? Mbak? Maksudnya piye iki? pripun niku pripun, Lho Mbak? senajan tipis ning kuat. Oh, ngoten. Ya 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 ya. Ning Nggih, ning Mbak. marai kaget gak palemu ketiban apa? Alah. Glondeng. Alah, mbok jenengan ki ngendika tepos ngoten mawon lho, mboten sah Ya pengerken. ora nek tepos simbahe tepos. Masak tepos. Tepos sih nek gak ketok. Nek Mbah Seono ki tipes wi. Heeh. Kena flu burung. Jare nek ora ketok. Lah nek men ketok ya dipiyak. Apane? Embuh wis gak palem kuwi apa? Ayo arep nembang apa? Nembang apa nembang gapalum? Selak wengi iki. Nggih, monggo. Lanjak wayang ki bengi kok selak wengi. Oh, ngono ta. Ayo bener sampean. Ah mau wiwit esuk. Engko ya gemah. Iki sing asta Purbowaseso dalange kok tok seneni iki. Heh, Dipaitu. aku ki ora nyengeni. Lah kuwi mau Pripun? Lah wong kur ngonek-onekke kok.
Lah apa bedane? Ora apa-apa iki Ya. demi apike. Ya, Nduk. Enggak. Ora. Mboten. Oh wis ra seneng to karo kuwi. Mboten lho, mboten ngoten kula lak. Tak cilik. Kecemplungan kewan. Neten-neten. Ya, Ya, lagi nembang apa nembang. sih? Niki sekalian pelok barang niku mawon nggih Mas. Oh ya. Dituthuk barange pelok ya. Lah niku pun pelok kok. Wis. Pelok barang. Pelok. Pisan. Pelok barang. Le ngegong antek nginjen. Penasaran ngeten nih. Sirah ro pencune meh padha. Lah kayak iki gumun karo sampeyan kok. Kae kerumunan. Ayo nembang apa? Dadi ati kemawon. Oh, hati-hati. Tenange hati-hati nggih. Nganggo Saking- bawa. Nggih, saking sinten wau Mas ingkang Ingkang ngersakaken Saking dene. Yuk. saking piye to Mas? saking mriku. Saking pundi-pundi wis yo. Gegerane. Ayo. Megatruh mawon. Hah? Aja manut kae. Nana Windanana Kok kaya sedih banget. Lah nek wong iki nek cilik-cilik ngono kuwi susah sithik kowe ketok ngrantes. Nah. Nek nek lemu-lemu ngono kae susah ki malah bladok. Wah, Mangane akeh. Tobian. Apa iya, Mbah? Iya. Wah, lah layak kok. Ah delok sindenmu kuwi sing lemu kuwi. Ora akur ngemil wae. ha iki nggo ben ora ngantuk kok ya. Wah, ya nggo warek-warek kok ngantuk piye. Asupan ngeten niku, Mbah. Ngelih kok ya, Mbah. Ah iya. Ha wong nyatane ya didepi. Lah iya. Niku disuguhke. Lah iya. Ora kaya sampeyan malah dilebokke Lebok. sak. Lah karang jak turah kok. Ndak mau batin. Ayo nduk terus nduk rasa watuk. Alah kuwi to. Deloken to kuwi to. Rupane kuwi. Malah mesake. Mbak ya kepiye ngono to malah kok ngono ki kepiye? Bayange mbahmu wedok nang omah. Pripun? Lah pripun Grantes ya. Grentes ngoten. Mau nang kene mangan ya kono ora. Jenengan betake. Seko ngiringan ki kok malah kaya njewewek kepiye to kuwi aku. Jenenge kuwi ngrasake lagu dinikmati. Merasakan. Nek keras yo keras, nek Oh. alon ya alon. Iya to. Tegese apik nih. Isih duwe rasa. Oh nggih. Mbah Hey! blas. Ajan mak. Seru pokoknya. Heeh. Pun seru. Pun seru. Kim. Iki apal Nggih banget niki iki. nggih nganu napa Lagi niku? gone iki. Derek tetungga nggih Mbah, kagem ingkang nandang sakit. Nggih. Mugi-mugi enggal dangan. Amin. Ayo ta aku dhewe Oh. karo dalange ya. Lah. Ora ngono. Oh, ngono. Nek nuding ki rak ya sing becik oh nuding kok karo dalange. Lah marep brono. Kurang ajar, kurang ajar. Lah kan ngene lho, sopan lho kuwi. Anjen cah cemburu ki werna-werna Iya. kok. Ngono kok ya. Kaya aku karo kowe biyen. Kene aku ngono kuwi. Napa, Mbah? Kok sampean nesu? Hah? Tak ngono kuwi kok nesu. Nesu lah aku ra oman. Sing jaipong kae ya bar lara kae. Sakit, Lara apa, sakit apa? Mas? Sakit hati. Wis biasa lara tua. Piye kira-kira wis entuk tambah apa durung, Mas?
Wiwol. Duwe. Ini tak tambahin mas saya berat. Berat liragat. Sangu obate. Pasien baru. Kimpul nganti ijo rupane kok. Kening sorot ya. Oh. Ya kayak iki kimpul kok ijo. Buntel godhong kok ya. Marang dika ingkang Ikat esok bawa ya. Dawi bawane. rina wengi Hati balik. dadi ati prasaja ton bisa Jan iso netes keluk tenan. Nek cara kimpul yen gambar. Kok le mensani karo kelet-kelet ngono lho. Aku bar nyawang tipis-tipis kok iki. Iki pripun? Seger. Kok kandel banget. Anake gedhe nyumlik. Nggih. Kandel terus nggo Mari ganjel. ini Brik Lala. Nggih, Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lala terus po. Asep. Lala sama Lili. Oh. Dadi lila lili lho. Halo La. Lah nek Lala Atila, Lili Ya. Lili Atili. Lala Atila niki Lili Lili Atili. kok gak i, Mbak? Lah piye? Ya, Lili. Apa? Atila. Bahaya wi bahaya. Iku bahaya iku. Bahaya. Dadi aku ki sok pengin ta. Ayo Lili Itali. Sabar, Li. Ayo. Lah jenengan iku gari ingin tok kaya-kaya wae lho. Lah nggih to. Semangat ora patah wae lho jenengan iki. Aku ki nek nang panggung kalah. Terus Nek sejatine aku nglidik. gemelangi malah. Modal nekat, Mbak. Ya iya. Wonten dawuh menika. Monggo Mbak arep nembang apa? Terus sing karo Mbak Lala Atila ngono sing Heeh. dangdut wae. Heeh. Dandu yo ana keyboard, heeh ning toko musik heeh. Ayo saduke wong tua. Ya ranas. Lah Wong golek tua lah kena gepuan. golek alat musik ning toko besi rak reneng. Ya iya. Agek iki ana dalang arep nyaduk. Pancen bocah iki cengkiling. Oh iya. Biyen ngidam jangkrik. Selentrek sisan. Lho ada. Tak jewer kowe. Ninggal katresnan mawon. Ayo. Oke. Awak dhewe ngaso. Ya. Ning kene iki. Nggih. Masa awake dhewe, Mbah? Sirahe ndi yo? Lah iya. Sirahku arep tok gawa. Yo. Yo. Kaget.
Nggih, sampun matur Nggih. nuwun. Matur nuwun. Jan. Ayo ngadeg iki tak saduk lho. Heh? Iya tak dekene mawis kesaduk. Oh alah. Enggak Mbah, meneng Mbah. Sumringah ya to. Aku iso ora ngono kuwi. Wah, ya rekoso nek kaya aku. Muntir ra bali ya. Heeh, ngene-ngene iki wah wis Tomblok. Ayo kuwi olahraga Ting khusus klotak. wong nom-nom kok ya. Nom kowe wis rasa. Kowe iki cucuk monoton wae. Ayo ora ngono kuwi. Biasa wae. Biyen wis tau nom. Ayo kita iki arisane gandeng mutus kaya mau kek. Iki sing ibu-ibu arisan Sinten? kita takone Oh Mas. iya. Nggih. Oh karo Mbak. disaurke mau arep pasok ya golek utangan. Nah, Mbak Pia, ayo Yo, Mbak maju. Pia. Maju, Bro. Pak Pia. Seperti itu. Iki idolaku Oh, ato. Joget mesti mantep. Jelek ngono. Dadi wis kenal to. Dadi mak slek. Pas to, Mbah. Wah, jos. Ayo ngene iki lho bentuk iki. Pripun? Heh? Bentuke piye? Wah, anu kok galak banget. Syukur ora. Mang ngluwi sing nang Iki omah. atos. Iki atos lho. Heeh. Ya malah penak. Seger semongkone. Apa kuwi? Semongkon niku lho Mbah seger. Oh, ya sing muni sik endi? Kula. Oh, alah lha karo jerum. Iki sapa to iki? Mbok Rene melu. Heeh, dikancani. Sapa to iki? Bintang Sapa tamu. ayo? Siapa ayo Cik coba Lala, tebak. Solaita. Dik Lalas. Solae sinten? Iki Dipsi, Lala, terus kae Asep. Iki wiki Dipsi. Asep Lala. Sunandar. Asep. Nggih, kangge Ayo. Mbak Awe Lalati nek lagi. iki. Nggih. Energik nek iki wae. Iki atlet Smackdown kelas dunia iki. Arep Ndi nembang. aku apa? Heeh, arep nembang apa yo? Lah enten pamundutan apa, Bro? Waduh nganggo. Ya wis Angel apa, iki. sing gayeng-gayeng ngono. Sinden ki nek nganggo bro kok nganggo. Ora, iki mbiyen sak durunge dadi sinden ya gondes kok ya. Iki sindan apa gali? Nek gondes ki kanggone wong lanang. Nek wedok. Mendes. Oh. Bahagia. Wes Luput. arep tok rangkul to, Mbak. Ora usah cemburu. Ora kok. Kula nggih mboten purun oleh jenengan. Oh. Ora gelem limpe kok. Maksa iki jurus. Saut. Maksa banget. Nggih enten pamundutan apa? Wonten. Ana ning ki nggo nek gara-gara tak. Oh, Apa arep? ana pamundutan gara-gara. Dadi kok nganggo gara-gara cah. Yo atraksi. Ayo atraksi. Nganggo salto. Heeh. Atraksi nyarutan. Heeh. Sing salto sik ndi? Iki iku nak salto ping 3. Oh, wing kari dhek. Wing. Bul gawa ambulan. Iki jenenge ora. Ono kari-karine. Jajal sik no. Hei, Ayo wong urung genah lagune apa kok ayo. aja wong cong aku yo wong. Lali janjine, Mas. Lali Oh, iya. janjine. Nganggo bora. Request Sing ngendi sing request? sing nyaron. Sing nyaron. Bul wis donde Sing incengan dhewe. kuwi mesti sing tengah. Nggih, iku request-e bisa tresno, Mbak. Oh, bisa tresno. Rus Bandi lah kowe iki sapa? Rumah saku kok ora ono le sing kae. Wah, wis nasibmu. Wis sesuk melu aku. Arep Arek ngopo? Heh? goleke apa? Golek bareng. Wah, Padha. Parah Mbah Seono ki. Bisa, Mas. Nah, tintingane nenu. Ya. Ayo. Apa iki saka kae kok jare ora saka sampean? Nek ora sekolah latar kono ngarep. Karo koprol ya. iya. Ayo. Ngalih Rin ke sampung Ya, ya, kowe. Nembung neng kimpul sih kek. Sing apik. Nembung sing apik. Alon, alon. Kowe iki dadi idola sing apik galu. Do ngeces kabeh galu. Ngecas HP. Nah, apa? Mas Kimpul. Ayo. Nah, kula nyuwun dikendangi, Mas. Nek nembung ki ya sing alus to. Lah pripun? Sing rondo. Impule wis alot. Gendro kok kan halus. Mas,
Nembung sing apik. Alon-alon. Mas Alah, Kempul. Mas. Mas Mas Kimpul. Kok kimpule medal? Ayo. Ayo nembung sing apik, nembung Oh, sing apa apik. to iki? Bakul apa piye? Kaya bakul nyang-nyangan Kimpul, Mas Kimpul. Kendangi nggih. Ya ora dikendangi tok ya, komplit. Ya pokoke iki tok kruyuk ngono wae. Ayo Pul. Aja ya. Ye. Ayo. Ayo yo. Ayo yo.
Yono. Nggih. Lakone dawa kok nek pensut ndak. Ya ning Ora saderengipun kula anggen kula gegojekan keladuk nyun agung pangsami khususipun warga ing Salakan mriki. Semanten ugi, Mbak. Monggo persatuan pun jagi nggih nika pesta 5 tahunan nggih demokrasi. Monggo senajan pilihan berbeda tapi tetap rukun nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nderekaken sugeng kuntur Mbah. Mbah Siono kali Mbak Rini kali Nggih, Mbak Mas. Kalatila. Nggih, matur sembah nuwun Mas Sembah Dalan. nuwun, sedaya lepat nyun pangapunten. Ya. Ayo, Nduk. Ya. Terus ke lakone, heeh. Khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kanjeng Jogowi laruhi para pemuda dangsa Nuswantara wa laruhi Kisira Nugroho Al-Fatihah. Ayo mak tak dherekke ayo. Tansah marang sukma. Senok maya winaya ing asape sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning marana talen saking liap-layape ngaluyup. Pindha pesating sumpena sumu suping rasa jati. Oh